Ade kaya dolanan ta diguyu ora apa-apa. Umpane kaya dolanane cah cilik-cilik tapi ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Ancen kuwi sing dinteni yo. Nyambut gawe. Larang ini mulih ranggo beras. Tak bacok ndasmu lho ngono. Masak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pinanggih kalian kula dipun tepangaken kula Percil kalian Mas kula Mas Kundet. Alhamdulillah teng mriki sampun ingkang sepindah niki sing ning kene Bapak Aristri Mahendra syukuran kades terpilih yang kedua. Luar biasa. Matur nuwun Pak Aris sampun nimbali kula sak rencang. Terima kasih. Endi Pak Aris? Alah pokoke ning kene lek kecantol salah sitok kok. Angel men kok Mas aku. Menika teng desa sing nanggep karo. Ora apa-apa. Sesuk-sesuk lak ya roh ajene nanggap sepisan kon roh iku ucluk iki. Oh iya. Wis sapa ngerti sesuk eneh. Agustusan sapa ngerti aduh dadi langganan kok Mas aku. Agustusan. Menika wonten desa Ngadi Bajul. Lah, Ngadi Bajul apa lho? Desa Ngadi Boyo Kecamatan Rejoso Nganjuk. Boyo ora Bajul lho. Lah iya. Lah iya mbiyen iki berarti desa kene iki aneh-aneh lho. Kene akeh bajul sing duwe Pak Ngadi ngono. Oh, dadine Ngadi Boyo. Ngadi Boyo. Desa, tapi desane apik-apik. Desa kene iki aneh-aneh Nganjuk. Aneh piye? Lah nek desa Sontok kuwi apa Sontok iki? Mbrebek. Wis Sontok gembrebek kuwi akhire darah kono kuwi. Desa kene iki aneh-aneh. Dadi gembrebek ya. Mbrebek kuwi. Mbrebek ora ana enes sing aneh. Apa? Desa bar sunat. Apa? Gondang. Oh iya, gondang mlakune ngene. Iya iya, desa bar sunat. Enek. Desa bar godhog banyu, daerah godhog banyu. Apa? Lo ceret lho kan. Ya ora. Ya. Api-api kan cuk iki masamu. Kene enek sida mangan bareng. Lah nyapa? Sida mangan. Kok sida mangan? Lah ya ora seneng soto. Oh sida kari. Oh iya, Oh iya ora seneng soto. Enek. Desa sing gampang ge guyang kebo. Apa? Goyangan kebo apa? Awakmu kaya ngerti goyangan lho. Tau rono ya? Ora tau. Aku wong alim-alime wong pol. Piye tapi kok ora? Dia ingin nitip nirono aku iki. Piye iki Mbah Lurah wis. Mbah Lurah wis matur nuwun awake dhewe tapi tak omongi sing apa ndelok-ndelok kuwi lho Tet. Nyapa? Lho ki tandurane wong diitek-itek ora kocok sesuk. Memang sampune hati-hati wi tanduran sesuk kena dirambang lho ya lah iya. Lho nek brambang Tet lak kene iki ra masalah sing nonton iki ra masalah. Aku memikir sitok. Mesti mulih dirubung tengu. Lah kok iso? Lah kae sing pojok kono kae pojok kono. Lah ki mulih terus mari. Lah iya tenan ndelok percil pisan nek kaya delok iki padang-padang aja ning peteng-petengan. Wong ndelok ning peteng-peteng. Lho padang kok loke iso biayane kono. Lah kok mulih terus akhire. Lah nyapa teti? Lah mbot ayu iso kaya ngene. Piye? Ku nek sing wedok, nek sing lanang. Sing lanang ora ya bundul kabeh. Bundul kabeh malah ya ditungane. Nyapa to, Mas? Garuk-garuk tok ora ngerti ndelok percil tengu tok. Ndelok bibitono, Dik. Iya, tak omongi muga-muga mulih kabeh paringi sehat. Amin. Diparingi rezeki sing barokah. Sing utama Mbah Lurah diparingi sehat, nggone ngemban amanah pemerintah, ngemban amanah rakyat, iso silaturahmi, iso dadi siji, iso rukun karo rakyate. Iki lho seorang pemimpin. Slogane wae genah mandiri nyawiji guyub rukun. Dadi awake dhewe mandiri itu bisa nyawiji terus guyub rukun marang masyarakat. Oh, memajukan desanya, memajukan wilayah. Piyambire desa iso maju, dimen desa iki guyub rukun, samu barange kepenak. Oh. Lah ngak. Aku lho ndongakne karo Mbah Lurah. Sing ora maju ngene tak dongakne. Muga-muga kantorane aja maju. Lah nyapa maju? Lah nek maju terus lewat endi? Oh iya dalane ra enak ya. Lah iya. Kantore cukup sakmono tapi bangunane bangunane. Tapi contone kene iki daerah masyarakat kene iki luar biasa lho. Luar biasa iki. Lha masamu Brambang gone Brambang kene masamu. Iki lho sih. Masalah gue pernah tahu nandur Brambang ya gue? Enggak. Wah goblok kowe iki. Awakmu tahu? Lho urung. Omongmu lho. Kamu mesti berarti tahu dadi petani. Aku tandur-tandure mendina nggon kula. Kowe iki ngenyak aku iki insinyur pertanian. Piuh. Kok ngenyak aku? Layak rupamu kok. Insinyur pertanian bagian otomotif ki aku. Lah apa enek insinyur pertanian bagian otomotif? Piuh. Ora tau ro ki bidang studi anyar. Insinyur pertanian bagian otomotif. Oh, berarti aku bagian desel sing nggonku ya berarti. Lah singkal-singkal. Wah, singkal kowe. Lah sing benak-benakne singkal sing rusaki sapa? Awakmu. Berarti roh masalah nggon tanduran-tanduran. Tanduran apa wale? Tanduran brambang ya aku ora tau ngerti. Nek awakmu wis tau nandur brambang berarti. Masalah nggon kuwi tak tanduri brambang tukule ora brambang. Apa? Suketeki.
saiki tenan angel nandur Brambang itu lara atine resik ya ora mungkin Brambang iso larang tak mung yo mosok ngono kuwi dadi petani iki kudu resik atine kudu tenang iya awake dhewe tandur kuwi kudune atine ayem tentrem lala tandur terus akhirnya iki tukaran ning omah mesti ya bosok tandurane oh dadi awakmu ya tentrem ayem lho carane piye carane nandur Brambang pertama cowengah ta kowe iki wong ndi to iki jane aku ya ora pengalaman kok maksudnya nandurku gue nandur bayi lha kuwi enak tok kowe rumah aku lah iya dadi anake telu lah kowe kok wong nandur Brambang iki kudune siji ku kudune yakin sing tenanan bahwasanya Brambang sing iso tukul kuwi gawe panganan mangan digawe mangan anak putu lan bojone iso barokah nyambut gawe budal bismillahirrahmanirrahim mari ngono niate enek budal nang ndi lho jane kuburan ning nggon pegawean tak bacok cengelmu tenan lah iki takon iki berarti nandure ning ndi ning kono lho nandure ning gasmu lho oh ning kene goblok nandure ning sawah lho pekok sawah kono ning sawah sawahe sapa ya sawahe mbokmu ya kenek sawahe kami tuwa ya iso oh dadi sawah sapa-sapa ya kenek ya sawahmu dhewe aku ki takon takon iki piye sapa ngerti aku iki wangel tak ngomong sesuk niki ning Banyuwangi iso nandur Brambang iki maksudnya budal nandur ben Brambang iso barokah budal ning sawah lawang dibuka sik lawange apa rumah sakit oh dadi ning rumah sakit sik ya rumah sakit ning kono nek dokter tonyono sik tok jreyek ku tak sewodok ndelok lha salahe apa dokter mbok tonyo goblok omahmu lho dibuka sik lho iya terus omah dibuka mari ngono pamit karo sapa ya leluhurmu saya wis bongko kuwi kok ya iki aku iki takon tenanan ya Cil yo aku iki takon tenanan sapa ngerti dadi sukses iya ya dibuka sik seret pamit karo bojomu paham ora bojomu lho piye to arek iki bojomu lah iya bojomu ngapa bojoku mbok pamiti lho bojoku ya tak pamiti dhewe lah kamu ngomong piye to bojomu sing merongos iki lho wis boy ya ngomong ngono awakmu ki ya ngomong merongos iki ngerti nek bojoku nah angel momen iki awakmu pamit karo bojomu Dik aku tak nyambut gawe dongakno muga-muga kabeh barokah melangkah sikil tengen cerek sikil kiwa nyapa sikil kiwa ngeleki trek kene telek diayak-ayak kene sikil tangan iki melangkah sikil kiwa nututi goblok lelak tangan kiwa ora nututi mlakumu apa ngene apa ya lho lah iya aku iki takon berarti sikil tengah bismillahirrahmanirrahim sikil kiwa nututi nah mlaku temek terus budal ning sawah teko sawah joget ning kono dandutan elektunan oh dadi nanggap son barang goblok kowe cowong kowe ya arek iki ditakoni tenanan iki lho jadi ning kono iki nanggap son iya son beyan terus mercon diunekne wis jembarang kabeh mbokmu bapakmu bongen ning ngono kabeh ngono sowan iki lho langsung mlebu ning sawah ya nandur kuwi malah tat goblok nandur Brambang kuwi lho ditanduri siji loro telu bismillahirrahmanirrahim tanduri mulai pertama lak wis marung alhamdulillah wis rampung lha carane ngrumate lho ngrumate ya gampang dikai obat apa corona wah yo kena virus wah iki piye arek iki obat iki apa gramason ya bongko mbok gramason kuwi goblok kuwi obat apik kuwi antibiotik lha aja mong suketok ya sirangmu ki lho delok niki ae digramason kok iki ora gramason ngoceng iki ngono tak apa ki tak semur tak semir samu tak semir mari ngono ditanduri mulih cetok anak bojo lak perlu anak bojo ki disenengne paham ora pokoknya tetap ndonga dan usaha karo Gusti Allah contohnya Bapak Aris iki tetap bersyukur karo Gusti Allah lah amanah nyambut gawe ini tenanan iki engko nek mbleset we potong we wis lunas kok ngapa dipotong barang wis to entek rijik wis lha aku piye alah sembuh engko tak utang sik Cel Banyuwangi aku ora apa-apa mas aku amanah ris iki cara paribasan ki miris lak roh wong kuwi sedih masyarakate sedih itu miris atine alah ditempuk-tempuk netat ben dadi dhuwit kok ya ora telu wah telu ki manten oh enek lanang enek wedok sitoke opo ya lha ya mbah
Banci. Banci dengkulmu. Wali. Oh, wali. Nek lanang nek wedok tanpa nek wali tidak mungkin ada pernikahan. Tri ya. Tri. Rahayu. Wih, pintere arek iki obat. Toko obat. Rahayu ki tegese teko obat. Rahayu ku ya apik. Iya. Mare ngono apa? Hen. Hen iki tegese bal-balan awake dhewe kena hen. Dadi awake dhewe apa subhanallah. Lah kok ora omong kok. Aku yo ngawur. Kowe goblok. Hen iki. Lah iya bal-balan. Lah iya, wonge ora tahu apene hen iki dihindari sik. Aku mau bahwasanya itu salah. Iya. Tidak mungkin. Ndra. Anu ndra yo apa datang angel ndra kowe. Lah ya apa ndra? Kowe. Ndra. Ayo. Ndrawasi yen to Pak Aris kuwi nesu. Oh. Harus disiplin dan tanggung jawab karo kaur-kaure. Griyane luar biasa. Lho kuwi omahe. Lho, kuwi delon kuwi mesti ketara kuwi, kayune apik kaya ngono kuwi. Ki Pak Aris to? Lah alah, lho kaya omahmu saya berarti Pak Aris tenan. Iya Pak Aris. Kowe to Ris lho. Kancamu apa piye to? Tak sodok tenan. Aku duwe kanca kene. Dudu. Kancamu guyangan Aris becak kae. Kudu iki to. Walah, tapi bersyukur Pak Aris. Iki lho contone wong sing gelem bersyukur. Wong gelem bersyukur iki nikmate Gusti Allah bakal ditambahi. Pokok Gusti Allah ki ngomong janji sing ngomong cukup, sing ngomong cocok kuwi bakal ditambahi. Amin. Dene Pak Aris iki bersyukur ngomong cocok cukup dadi lurah ditambahi neh satu periode lagi. Alhamdulillah. Angel lho. Awakmu yo ngono, Cel. Awakmu yo bersyukur. Tenanan, cocok, cukup. Alhamdulillah. Kowe duwe ngene iki, duwe kesenian ngene iki merasa cocok. Cukup. Tak dongakne. Muga-muga tanggapane tambah laris. Amin. Lan iso bermanfaat kanggo kanca kancane kabeh. Kuwi tenan rezeki. Bendina kowe. Cukup. Bersyukur. Ben ditambahi ta? Ben ditambahi. Merasa cocok. Cukup. Gusti Allah iki ora kira apa? Ora kira ngapusi ya. Tak dongakne tambahono rezekine Kang Agung sing barokah sing halal iki lho nek merasa cukup luar biasa tet. Kowe rabi pirang tahun? 5 tahun. 5 tahun. Bojomu setia. Karo bojomu setia. Kowe cocok. Aduh. Kowe merasa cocok ora? Cocok. Cukup. Tenan. Wis tak dongakne muga-muga balik kowe aja tukaran. Ya ya, Pak. Ya kok bakal ditambahi bojomu. Tambah setong, Gas? Ya, ora apa-apa. Geger we. Geger. Lah kowe cocok apa ora? Enggak cocok. Cukup. Enggak cukup. Enggak cocok. Ya wis berarti tak pek engko bojomu. Lah jangkrik tenan. Lah kamu ora cocok kok. Aku cocok tapi ora. Separuh. Nembang sing kabeh Pak Lurah. Iya. Jare Pak Lurah kumpul kebora betah. Aku lagu apa iki? Jare Pak Camat kumpul kebora nikmat. Iya, Bra. Jare Pak RT golek sing rondo-rondo wae. Jare Pak RW enak sing cedak-cedak wae. Eman ramene la wis konangan arus tuku pasir. Ya tak mau ki lah kira alasan tuku pasir. Yo akhire mbak sing apik to. Kowe lho ngarep lho. Aku ora. Wis kono lho kowe iki lho kok rumah kowe sing iso nyanyi aku ora iso nyanyi kok. Sesuk digawakne Mbak Lurah Pak Aris godhong pelem. Peleme rung ning omahe sak pirang-pirang godhong pelem. Pelem opo nggonmu? Nadane Mas, Mas. Nadane apa, Dat? Aminir. Mas. Iya. Sapa ngomong? Ndak, aku mau gereneng tok sacang. Kuwi tiket swarga untuk kuwi. Iya. Kono Tak njaluk apa Tak jare nyanyi. Nyuwun apa, Pak? Lah. Ora samringis, rumah saku malah ngetokne untumu sing neyeng kuwi. Wong kok meringis biayane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong diguyu tak cilik-cilik kapok. Wong dagelan ora ajen ta. Supenoi ora isin tak diguyu tak cilik-cilik. Aja ngomong ngono. Aku nek nuruti isin anak bojoku ora mbadok. Piye? Untune bojomu lho terano trek bener apa Mas. Subhanallah. Wis tak pasang. Iya. Pager kene iki lho. Oh, alah mbok iseng. Sing ngopo? Apa? Ini tembaga. Oh, tembaga.
Wah, kuning ada tak ini. Lah iya anjene ora digosok. Anakmu ira Dat? 3. Sing barep. Yang barep wis metu SMA. Lho jarene dadi maling. Dudu Duduk kuwi ya? Kudu. Kayak wong liya ya? Ponakan. Ponakan lho. Anakku wis saiki wis tak kon daftar satpam kok. Wah, mateni anakmu kowe ngundhatar sapa. Lah nyapa kowe tanggung jawab gede lho satpam iki. Lah iya nunggu ning ngarep pom utawa ning ngarep apa ngono ning ngarep bank anakmu dibiyedel bongko gelem kowe. Goblok anak digawe dolanan. Cah cengoh. Iki sing penak ilis takon megening pom ae. Apa neh pom? Yo pome kobong anakmu bongko ning jero. Melungkung kaya ingkung gelem kowe. Ya mendukung to karo ponakanmu. Lah kowe bongkokne. golekne pegawean anak mbok sing penak ngono lho kok rumah saku cengohmu lho. Takon bengkel berarti ya. Apa neh bengkel ning pinggir rembong mari ngono nek apa ki sopir truk rada mendem mari ngono diterak ora gosok hotel kabeh boyoke. Ngawur. Takon balik dadi petani nandur kuwi lho apa pari. Pari tukule suket teki ora tau terus dikempot kowe iki. Malah ra iso mbadok sekeluarga kowe engko. Kon gawe rosokan. Apa nek aman kuwi? Aman dengkulmu lah sampai kena paku lawas, petanes. Lho akhire bongko, bosok ngenane. Ra duwe sikil, gelem kowe anakmu diamputasi. Penak kon megene goyangan ngono. Nah, lha aku lho genah. Mendukung ngono kuwi. Kuwi genah kuwi. Wong anak kok dadi gremo. Ya mari ngono nek awakmu. Le, aku palikmu ommu Percil gratis ya. Lah kok ape mlebu buka lawang lah kok bapake ning ngono. Ya aku direkture yo. Wong aku direkture. Lah kecepatan kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tile rom dino. Jangan apa Dat mau. Lompong. Pelah lho lompong. Wah, stok bro. Aku iki nembang apa ora? Ya nembang. Nembang aku tak tinggal balik weh. Nembang. Mulih bacamu nyambut gawe mulih kok. Lah iya. Iki kok bar jam piro teko ana penonton kae. Penonton. Kowe kok banci to Dat. Penonton menika mangke dibiarkan. Bapak-bapak, ibu-ibu mangke dibayaraken jam kalih nggih. Setuju? Apa ngono Dat? Lurah kon nambah 15 neh. Nah, iki Mbak Lurah wis nanggap. Mosok Pak Camat ra nanggap. Ala yo isin lah dadi camate ya merah nanggap. Ndang-ndang di DP to Pak Camat bulan-bulan 8. Agustusan. Ora ya isin Pak Camat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok ganggu wae. Aku geting aku mbok ganggu tok ngono kuwi. Omongna Dat ki mbok Dat kuncine ning ngarep. Mbah, kuncine teng dhuwur lawang, Mbah. Yo. Hei, kleru. Kleru. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ping 3 wisan. Wes kono karepmu lah. Kilma walau jabar hati. Suarane istimewa. Utange sing akeh. Kilma walau jabar hati. Wala salam min ba'id wala risalah ya hajir. Oh wala risalah ya hajir. Biyadi syail barid biyadi syail barid. Cil, kene lho bareng. Mah, Wis ditanggap rene. boleh ya lali aku. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Sholawatullah alaika. Sareng Bu. Ya Nabi salam alaika. Sholawat sareng kersane asal syafaat Kanjeng Nabi. Alaika. Ya Habib
asraqal badru alaina fattafat minhul puturu misla husnik maro'aina hotu ya wajha sururi sorone dadi wong tani salate aja nganti keri apa maneh wis waya tandur salate aja diundur-undur ya nabi salat aja nganti keri salat aja nganti diundur-undur 5 wektu kudu dilakoni sebab kuwi apa sangune dhewe besok mlebu swarga iling-iling ana bapak-bapak ibu-ibu iki mung tutur-tutur iso ngomong-ngomongi muga-muga kabeh dadi barokah jaga ati terus ya aku lali aku lali ben uripe mukti iya dadi jaga tenan aku iso lah cerewet iya kok jaga ati ben uripe mukti jaga ilang ben ora kualat jaga rasa ben cilaka jaga pola ben ora salah ya nabi jaga ati ben urip bisa mukti jaga ilang ben ora kualat marang sapa wae jaga Allah jaga ilang ben ora cilaka jaga pola heeh pokoke kuwi kudu jaga kabeh bapak ibu kudu diantemi bapak ibumu yang melahirkan kamu seorang ibu ya. ibu bapak iya lahirnya toko ya kudu dihormati oh iya oke. bapak ibu kudu dihormati yatim piatu kudu disangoni rondo enom kudu diopeni rondo tuwek ayo do dibasmi tak maca dibasmi atine bener padane virus apa dibasmi orane dibasmi iki atine dileremne lho Rat ade aja nganti wong lanang kena virus corona komunitas rondo nakal kuwi tidak boleh paham ora corona iki komunitas rondo kudu virus to bukan kalau Wuhan virus nak kene iku ora enek tetawe ya muga-muga Indonesia selamat saka virus corona amin penting tambah sehat awake dhewe apa meneh ning kene iki menghibur masyarakat yang ada di sini ribuan masyarakat yang hadir luar biasa jenenge Pak Aris ki nyenengne wargane nyenengne masyarakat ora mung daerah kene tok lingkup yang lain juga hadir nganjuk iki biyen nenek dagelan senior duh jangkrik enek satria baca kresek kowe iki nyapa to semlayu iki lha kowe maca apa Indonesia gawat darurat corona wis tekan kini komunitas rondo nakal mau iya duh iya corona virus masker angel masker larang akhirnya darurat nganggo kresek wah rupanya kok berambang bosok gue rumangsaku nyapa mesti cepet-cepetan cepatan kok rumangsaku uangnya aja gak usah get-geti kancane nah akhirnya kancane dadi glugder kancane iki bingung so Corolla apa nek corona jarimu apa komunitas rondo nakal corona wis enek penangkali Mas Masya Allah wis duwe ya penangkali kopi sianida lah kok iso kopi sianida iya nek artine apa nih komunitas pria siap nikahi janda oh iya wis bener ya matur nuwun hang leneng ngono ya we Mbak Lurah lho timbali Mbak Lurah matur nuwun Pak Aris aduh mohon izin Pak Aris lah nyapo lho iso ngono barang biasa lah awake dhewe iki sopan santun petuk wong sing luwih tuwa mesti hormat contoh sing apik ngono jeng dalu Pak Camat Pak Camat lah iya kaya lagumu mau lha piye enake dadi Pak Camat teng teng
Salate ra tau kendhat saben dina tansah tirakat kanggo sangu besok ning akhirat iso bupati umumane bupati iya enake dadi bupati salate ra tau lali saben dina selalu ngaji muga-muga tansah entuk berkah ilahi bupati RT iki sing paling enak RT enake yen dadi RT wonge sakarepe dhewe apa maneh wayah andum BLT sing didumi dulure dhewe kuna RT-mu RT ku kok Mas RT kene yo ora mungkin no ndende ora gonku kono lah gonku kono mosok aku RT ki angger tarian mesti nomor 1 diparani kok iso mesti nek wayah tarian desa aku mesti nomor 1 diparani akhirnya tulisane nek wayah dum-duman dulure gitu lha ku lak nggonmu pulane kuwi diomongi RT sing ngono diomongi ora oleh kabeh ku kanggo sing anu sing membutuhkan aja mengesampingkan RT sebab apa RT iki lho jane kudu gaji sing paling gede ya kudu RT kok iso sebabnya apa hadapan langsung dengan masyarakat lah ini Mbak Lurah Pak Camat nek RT apa yang ngerti Pak Jono Pak Parno ora ngerti paling apik iki bapake dadi RT akhirnya di done dadi apa nek RT dadi Muden lho kuwi munggah kuwi wong hormat bapak dadi Muden RT saiki takon anu leran wis Pak lha lah piye setengah tahun pisan kok 350 lah ngenteni aku dhisik RT terus tak dukne RX terus mari ngono tuh RGR ya ta mari rosokan ngono ta karepmu tak sowan wonten desa Ngadiboyo sesuk ning kene iki Mbak Lurah wis matur masyarakat seneng campur sarian ngene iki seminggu sepisan sok ben alhamdulillah matur nuwun Mbah Lurah tapi rencana kuwi yo mbuh kabul ora roh iki rencana lha iki boleh seminggu pisan iki duwite sapa duwe mbahmu sangkil iki masamu yo sok ben neh hormat yo kabeh iki patut disyukuri sapa ngerti nek piantun kene entuk rejeki duwe rejeki panenan apa panenan brambang usaha sukses brambang dungakne panenane rame panu legane larang wis larang pokoke mari ngene awake dhewe mulih kan sok ben panen to brambang hitungane sekilo 350.000 amin ngono tapi lak 350 terus nanggap ae dhewe ya larang nanggap sesuk bosok ya iki dongane sing apik kok rumangsaku kok iso yo paling gak iki sewajarnya mbah pira regane iki patut disyukuri amin alhamdulillah nembang sing apik nembang Mas awake dhewe ngene iki kon apa ora ngomong tok kon nyanyi kon hibur masyarakat yang hadir pada yo jenenge campur sari mulane kabeh campur sari apa lagu iso dilayani contone mulai dari lagu dangdut pop rock androck dasar kondisi to Mas aku apa nek lagu dasar ngomong nyanyi Mas oke njaluk lagu apa Mas ya sing anyar aku ki serba bisa sampean njaluk lagu apa sing anyar dari Sabang sampai Nganjuk aku iso kabeh Mas oke lha saiki umumane anu tembangan anu Jawa Tengah jajal iki beda-beda ora jamu godhong telo suwe ra ketemu pisan ning ati gelo Jawa Tengah Jawa Barat bisa manuk dadali manuk panggang ganteng perlambang sekti Indonesia Jaya Jawa Barat itu lho piye Jawa Barat ini tenan Jawa Timur Surabaya rek ayo rek mlaku ning tunjungan rek ayo rek rame-rame bebarengan Jawa Timur enteng sing adoh Mas Kalimantan alah Kalimantan sing adoh mulai pucuk Madura jajal oleh olah Paraona ala dere oleh olah pala dere kan Madura Sumatera oleh
anu Sulawesi. Sulawesi. Ola paraona ala Papua. ola para. Saya tak kekat mau tekan dindi. Madura tok iki. Lha Madura ya ning ndi lho?